Ayo, cilik berganti cilik semacam. Teral nangkep lu, aduh. Yo, ya, hai cilik. Yo. Alon, joy, turun kelakon jay. Ayo. Jadi sing di kalangan panitia tok karo pembarong ya. Yang lain jangan masuk. Yang lain menepi saja yang lain. Ayo. Aku udah oleh kan? Ya dewe pancet lho. Oke. Ambo Broto Suramonto Jaya lu kita gak teko yai. Ya. Rido. Awas direm le. Rimir dole. Ada gajahnya anak muda. Sapa sing duwe ngarepe? Muda. Sing duwe Karang Taruna Kang Pendi. Kang Pendi. Serkong. Sapa Kang Putra? Saya duwe kabuaran ta. Kacang kuwi. Pindah tempat Suwasari. Oke. Sesek sabar yen mau wis tak umumno bagian kalangan panitia. Tadi saliyane panitia sampean minggire penonton ya. Nun sewu. Derek-derek kula teng mundur mawon lenggah. Nggih. Nun sewu. Ayo panja-panja. Sampeyan panitia Mas. Nggih. Sampean panitia Mas. Sampeyan lane lungguh ae wis. Logo aja ura-ura Mas. Delok ae. Gayang bareng-bareng ngono lho. Ugi njaluk tuli rada munduran sithik. Sing kidul pinggir kulon. Terus pundi Mas? Mundur. Saged dilanjut. Oke, Col. Ayo, tanyane Jo. Ayo yang ada di sana dulurku Borek. Khusus panitia Mas Ateng ya. Ya, dulurku ayo. Alon-alon. Setia kawan Bobo Jai Jose iki lho sagangane tang goreng jangan tang teretan jangan ayo cara melebuni reok diambano Satrio Muda Satrio Muda dari mana ini ya lah yo alon yo serkong beneran le ayo ngetan Singo Murni Jaya Mas Rendra Rawang aku ayo yo ayo sini kawasan ayo persiapan Gembong Bawono sapa sing duwe Kak Markasan punya mundur banget sing baru Kang Pijar tole pijar jojo le ayo le wayahe PT Pak Jenderal iki le gulune rusak tuku mana yo apa jare Pak wis ayo gulune ger digeser le ayo selain panitia di belakang ayo kocok-kocok reok selain panitia Manunggal Jaya yai Manunggal Jaya ya lah Singo Putrajaya Singo hai tim Kang Anas Yoso Wilangun Lumajang ya lah ayo Jose Jose bolo sewu yo Osa yo Putra
iki le. Wah. Jos. Iya lah. Ah. Iya. Harimau negara, ya. Harimau Dewata Maroklu original. Harimau Dewata. Min, kok ngocomu Min? Ayo. Terima kasih Harimau Dewata. Perwakilan dari Ridho Manugal. Kali. Yo. Ah. Ho. Ho. Ayo Ridho. Ridho. Ayo. Kang orang iki ya. Oh, ah. Ho. Jos. Iyalah. Alon. Ayo. Alon-alon Gajayana Muda. Gajayana Muda. Alon. Sapa muni alon sul? Alon. Loh. Eh. Ya. Yo. Cahaya Putra Manunggal Kacang Wi. Yo. Tak. Sing duwe lombok Sukasari. Yuk, Singo Jayang Rono. Bersama Singo Jayang Rono. Ada Rapek sing duwe pansel. Ya. Sok-sok wae. Ayo. Singo Jayang Rono. Si Jarur Report. Ayo. Jayang Rono. Ayo. Yo. Ada Mas Ganda. Calon di bulan ruah. Jari ini tapi ya. Apa awakmu? Setia kawan Bapak Jai. Ayo. Oh. Ayo gulung kan oleh. Ayo siji. Setika kawan. Ayo. Sing duwe loro ireng le. Loro. Etong boleh wis. Yo, ayo. Ayo Blend. Dikeser le rusak golek mana le. Oh, Saya mau jambe kancane le. Betul. Ayo. Bapak Jai. Oke, sekali lagi. Pak Jarel sesi kulon selain panitia mundur. Ayo. Pajak sesi kulon selain panitia mundur, Mas. Kalangannya khusus panitia mawon. Terima kasih. Bene ditatakno panitia. Ketino sewu selain panitia mundur. Ayo. Kampung Tini sama Sije. PT Cayut. Gue ini tak Yuji Barbara. Kemarin, kok Yuji Barbara le. Ayo dipantau dari jauh. Ada Singo Murtijo. le. Waduh. Yo, Sol. Ayo jangan gune le. Rusak tuh mana le. Ayo. Ayo bateng. Gembong Bawono tetap berkibar. Aus. Yo, tepuk tangannya mana? Dikasih tepuk tangan yang meriah. Gembong Bawono. Gembong Bawono. Alon. Gebong Bawono ya iya. Yo, ayo le, tangan le. Iya. Ayo. Apa jari komar iki le? Oi. Serkong le. Singo Manunggal Jaya. Singo Manunggal Jaya.
Bingung manuk. Ayo Kang Going. Ayo. Putra Jaya. Amo. Singo Putra Jaya. Angkat anak. Lo. Bak boy. Wah. Oh. Haji. Au. Duduk gentong lebul, buang bacul. Putra Jaya. Wah. Ayo serkong. Ayo dong. Ayo dikawal hati-hati loh. Alon. Ayo saiki versi sing nyiptakno saiki. Singo Putra Jaya. Ya, wah, Jos. Hei. Hei. Oh, hey, Oh. Ah, eh. Oh. Eh. ya, hey, tuh, Yo. Opet. Ayo. Yang di pintu masuk reok agak melebar. Harimau Dewata ing Ayo. original. Sini Bali le, ya. Yo. Ah, eh. Ah, eh. Oh. Harimau Dewata ing Maroko original. Londonge pulau seberang. Yo. Jos. Sing duwe pulau Dewata Bali. Matur sanuwun. Dados Sak jose malah. bersama Kripto Manuk. Ada Kang David Boklo. Sing duwe kedung rejo bina tempat uter iki lho. Tonggo dhewe. Ayo. Eh? Dos. Hey. Yeay. Jare Kang Wardi berkane mlebu metu le. Alon. Lele pa. Gajayana. Terima kasih. Ambo Meroto Surakarta Jaya Lukito. Lukito dak kawin. Ayo.
Jos. Tepuk tangannya meriah. Ada kaca Yana Muda. Ayo Jaya Putra Manugayai. Ayo. Halo. Ayo no. Jos. Hei. Au. Wah. Aduh kayak kaca duduk nih. Saya penting kan soal air nih. Ayo. Saya juga ajojing. Jadi dah ajojing dah. Kabaran. Lah pindah tempat. Suka sari le. Di Lombok. Oke baik. Jaran dewe po. Si Jaro. Si Jaro report. Singo Jaya. Boys, Wanto punya Sukosari Gunir rumah jauh. Hei. Sing duwe kawasan Sukosari Kunir. Jos. Hai. Hei. Ayo. Au. Antosan Halo Nalon Nyai Tia kawan Turwaton ngelakon Setia kawan Sing duwe kali Calu Bopo Jai. Oh ye Aku diuruin Nur aku mau. Oh iya Sing duwe merah Aja putih. khawatir. Oh iya Dublin Sanjaya. Alon. Oh ye. Alon. Sormejo keulane jogel wis carane kadhewe. Oi Ayo Satria Muda PT ini Cak Yud. Ayo nih. Cak Yud di bareng. Ya Ayo. Ayo. Saja pergi jauh Singong Murti Jaya ya. PT ini sopo Kang?
sendut geser. Serkong. Kayak dalan no. Kayak dalan. Gembong Bawono. Gembong Bawono. Abu Broto sudah berkibar. Oi. Komando dari panitia. Akeh tuh balele. Ayo. Lagi nyari. Dragon. Ayo. Iki launching new Gembong Bawono le. Ayo. Sapa jenenge? Dragon. Hey. Hoi. Ayo Ki. Gembong Bawono. Ayo. Sampai mesam-mesam sing duwe le. Ayo no. Sapa iki putra? Singo manunggal cahaya. Wah. Jaya. Singo manunggal saya yai. Yo. Bawendri. Dan ora klompok. Ayo yo. Ayo Kang Boy. Ayo ger. Ayo sampai Wah. Singo. Manunggal saya. Majuan Mas Goeng. Hoi. Ya. Wah. Lo. Singo manunggal. Endah Detre. Edin. Majuan wong ayu. Ayo Duk Dinda. Reok-reoke dhewe diedrek dhewe Duk. Enak gebrakane. Ais. Ya biar semane Kang. Iya, oca. Dilap sih keringet, dilap sih. Gendong. Ono gedek pinggiri kertas, mari diedrek langsung tedas. Ora umum. Ora umum. Ayo no. Singo putra daya yai. Putra daya. Alon. Ayo. Ayo Ki, bareng wis. Hop. Yo. Ji. Au. Jo. Eh. Wow. Yo. Ya siji loro telu biar Kang Bokir ya. Tak gawe reok ketok ganteng, gawe reok tambah ganteng ketok ya. Monggo. Yo. Hei, jos. Si. Yo. Au. Yo.
Simo Putra Jaya Yai. Simo Putra Jaya. Osa. Osa. Harimau Dewata Bayi. Iya. Yo. Ayo, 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 ayo. alon terwaton kelakon. Ayo gelar kumantos. Krida Manunggal. Krida Manunggal. Original Kedung Rejo Luaja. Yo, elatala. Yo, ah, hey, au, yo, ai, yo. Dikawal, dikawal, dikawal. Hati-hati le. Dikawal le. Gajah Iyana Muda. Kajayana Muda. Hai, au, au, au. Yo, au. Ayo. Kajayana Muda Yai. Alon, alon. Hoi, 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 Bos. Au. Hai, la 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 la. Awas. Yo. Tunjukkan pesonamu. Ci. Wah. Iya. Kajayana Muda. Lumajang. Hei. Indonesia. Kajayana Muda Yai. Yo. Yo. Hey. Cakep, cakep. Cahaya Putra. Kajang wi. Ayo. Yo. Ayo le. Ayo le. Yo. Matane Semeru le. Ayo, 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 ayo. Gones, Gones. Ayo Nes. Wow. Sing di alas Sukosari le. Sopo, sopo. Sing duwe latar lapangan nih le. Siapa namanya? Siapa namanya? Gones, Gones. Oh,
ada Sam Dublin. Iya. Ayo. Hadiah Treno. Eno. Perwakilan Gadir dari Setia Kawan. Iya, bisa maju. Pelabuhan kowe janji rung ora ono seulan nanging saiki wis luwih janji nyatane kowe ora bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene aku ngeterne kowe ning pelabuhan Semarang kene aku tansah ngenteni kowe Bapak Jai. oh ye Cak Dublin di etrek dewe Setia Kawan lo. Oh ye. Setia Kawan ayo digeser Halo. Satrio Muda Sak sok sak sok. ayo Eno. Serkong geser barisannya. Murti Jaya Ger. Alon, ayo Penting kelapa. Ayo Singo. Murti Jaya Kagung. Woi. Wah. Wah. Ayo Pandro. Ayo Dro. Penting kelapa. Ayo Dro. Oh ya. Hey. Yo. oh ya Ayo Ger. Soa. Sak sok sak sok. Woi. Jalur geser manena ayo deh geser kanalana Ratri mong leng manis sing ati Senakku bisa angduweni raksa. yo osa kali putih hey ikut bulan tadi saksi datang aduane janji sapaya mati sapaya Ya. Singo Murti Jaya Ger. lanjut wis Ayo Dro. Ayo. Alon. Aduh, tolong. sabar sauntara supire ije ganti lho Gitu. yo tak mikir sik lek gitu Aduh. majuan dulur Maju dua langkah Ger. majuan lah lek gak maju sing mburi nak Ayo Singo Murti Jaya Ger. Ayo. Oh ya cuy Yo ngono Dro. Tadi ngono Dro. Ayo tolong. ayo bantuan Iki lho. Barange. Singo Murti Jaya Ger. Alon. Kebo. Bawono
Dragone Kebo Bawono le. Barong wis. Ayo le. Sendut. Yuk. Out. Ayo nak, reok-reoke dhewe tandangi dhewe nak. Out. Yuk, jos. Yuk. Hei, au. Zui. Hei. Jos. Was. Hai. Au. Hai. Au. Yo. Tuh. Iya. Jos. Was. Oke, hat-trick kembali. Ayo Dita. Ya rada tegas mari diedrek nak. Ho. Kebo Bawono. Ho ya. Oi. Oh ya. Ayo Kebo Bawono. Tetap berkibar yo. Was. Yo. Au. Ayo tono. Sikra solai le. Yo. Oh ah. Oh. Oh ah. Oh ah. Was. Jo. Ah. La. Oke, matur sembah nuwun para kadang dulur lanang saking Gembong Bawono kagunganipun Bapak Johan Mundur Barat Yasawi Langut. Sembah nuwun rawuhipun panjenengan. Ayo Peri Sing putra Jaya. Ayo. Ya. Matur nuwun rawuh Bapak Markasan Gembong Bawono. Nggih, hati-hati di jalan. Mobilnya aja wasul. Op, hei, ya, ci. Dan ayo Bang Peri jatuhkan.
Ayo. Bantu le. Yo. Iya la. Ayo Singo Putra Jaya. Hei. La. Sing duwe kawasan yoso. Yo. Hak. Hei, bersama harimau dewata. Yo. Ayo kau. Mas Agung. Yo. Ayo deh. Oh. Hei. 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 Aja. Krita manunggal alon. Banter. Hei. Sing duwe kawasan Kedung Rejo. Pacang. Yo. Alon sepenting kelak Jaya Namuja. Kajaya Namuja lumacang. Au. Oja. Au. Ayo le, reoke dhewe ditendangi dhewe le. Sekali lagi. Au. Ayo Mama Dita. Hei no. Pinarak alon-alon yai. Ning atiku
Oh. Hei. Ayo lo. Oi. Alon alon sing penting Ayo le, sing barong sing duwe kapal iki le, kapal feri. Ayo le. Ngono long ger delala. Disereknya alon alon. Ayo nih. Ya. Oh. Lolo. Ops. Oh. Hey. Oh. Oh. Ops. Oh. Lolo. Oh. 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 Ya oh. Ayo le. PT ini dewe le. Ayo ayo. Ais. Ayo tayangan mana? Lolo. Ais. Ops. Lolo. Iya. Ah. Perci. Oh. Ayo lo. Saat cure rokok, cintaku tidak akan berpaling kalau Rekono rokok. Ya lo. Ayo. Wayang dari mana le? Hei. Oh. Iya. Yang ngono Mas Anas. Sopo Casan? Oh. Oh.
Oh ya. Oh, Bolo. Ayo. Legendaris Kota Lumajang. Ayo. Ayo jenderalnya ger. Sang maestro nih.